Gedang dipik telo sithik gedang waton rata menika wancinipun nggih menika Dimas kula nggih menika Mas Kampret Kampret Mas Kampret JTP dagelane JTP monggo pokoke teng mriki luar biasa di dalu wonten ayo Cak Kampret iku Cak Kampret tuh bener nggih sing ngambal lemah sing ngambal lemah oh berarti sing dipik dinane iki gak kuwi to itu sing dipik dinane ra kuwi ya itu sini sini Mas sini Mas Sophie Mas Kampret jenengan lu salam suarane kula anu Pak pripun pripun tugase namung ngetok ning anten pun ngetok netok pun ya bayaran bayaran lah kok enteng kowe dina iki mergawene lah piye nek golek ya enteng ora iso klambi kabeh iki nek sing gak bener kok nyapa kok gak bener kalung mbok cekli nyapa mau mbok eman Mas 2 juta e iya rong juta kita aja cilik neng congkak kita aja loh lagi ini ngantek pretel si jiwa tugel dasku Mas oh lagi ini gak mbak Yu nih walah nyilek toh nyilek kok gak nyilek kok gak lu sendal ini anyar slap ini anyar weh rego pinten pitu setengah yeah. Weh luar biasa gore ini sendalku tenan sendalku gila jaluk sendal ede aku ngeri yang model ini amblek ini wangi medit-medit kok iso? Medit lagi ngenyek alah jaluk siji aduh ulu bu alah jaluk siji kok ora oleh lho mangga bu ingkang badhe jaluk berarti sedaya nggih pun nggih Mas mangga lho iki awakmu tugasnya ngono aku lekarek mulai lho mboten pareng to quick do Mas manggolo dijejer kuwi bukan karnaval ning kudu mbok jogetne rene komet dodok wis bar tugasnya sampean ora ngono kakang bancak lan kowe doyok lah pripun lungguh sak wetara ini gak bisa lungguh ini apa wih? Ini gak bisa lungguh abot ini oh abot ya wis berdiri lungguh kok tak waplok pisan mah masa iya tugasnya juga no do Mas iya soalnya si putirin ini lho mau ke stadion saya saya mau ke stadion nanti pertemuan ini sing sini sih ya lanang loro ya come here dia awakmu kok ape keluntrung kacang itu limo gak ngapun apa pak? Supoko oh ya apa lu? Apa yang gewang salan mubeng terus hilang gitu apa yang gewang salan ya aduh mas iya pelek ya mas walah jan ganteng gede duar kuning najan ireng jadi awak dhewe kan piye kok sorat nganggo mi omi pampret pret mantan iki aja mbok paidu ya kowe nek iso ngurmati mantan nyedak ora ono kok malah mbok paidu gede duar ganteng kuning ora usah ape kluntrung tukang son ya raisa anu ganti batu ya kono dadi barke salah pinang stadion aku madep sana dek ya ngono pak, jangan pakai bahasa Jawa nanti yang dari Gresik enggak dunung ya tolong bahasa Indonesia tidak ngerti kok tidak dunung ya maksud saya itu kalau boleh tanya namanya siapa hei kalau boleh tahu namanya siapa kalau boleh tahu namanya siapa gue kok melas mentolele kenapa gue ini masalah apa lah jenis dino ini dulu melas ngene namanya siapa wis to sing wis yo wis rasa mbok pikir. Sedhe yo sedhe jomblo kowe ning dhuwur panggung. Waduh mati jeneng aku. Kowe iki lho gawe wangsalan apa neh? Wangsalan terus. Namanya siapa sayang? Nyuwun sewu Bu putrane dereng dites nggih. Mbok menawa sing nakoki komet menawa muni yo. Jalu kowe Mas nak sing takok ae ra toto. Ya. Ngene lho. Apa ini? Oh iya dah, cedah siapa met? Siapa jenenge? Aku rung takut jenuh gak kayak senduk ini apa yang buat takut sehat aku iya siapa pepi sehat? iya gini loh takut no gue takut apa met? Kok jawab ya? Dalamnya meriki iya oh no, jenenge siapa? Riko siapa met? Gito tegese apa Gito? Sing roh siapa? Senenge Gito
Was kita. Siapa tadi? Kita ke kita. Ngomong sing anu, jenenge siapa? Sing get Woto. Riko. Woto iki dalangi. Siku. Heh? Siku. Sinten, Mbak Nik? Riko. Riko. Wah, Riko. Kaya bintang sinetron. Sinetron apa ya, Kak? Ya tunggalin masaku anek Riko. Oh, kowe iki radio TV. Riko, Riko. Iki bagian apa? Mbok iki radio TV ya. Jere kok DTP. Ditokno wis sombong. Ayo tak karepku ya iki ya sing aku. Ya kino, kino. Jeneng sapa? Hei. Sing alus ampe cacile namanya siapa? Dewe sak untung suwal. Nama saya. Tak kok bantere ram sing sopan cah cilik kuwi dilus. Ular gedhang ngene kok sak. Ya mesti kewang salan. Ora iki wis tak mata tenan iki. Oh iya. Jeneng sapa le? Sugiyono. Sugiyono. Sapa oh. Pret? Walah kakek. Kakek. Eh, kulino. Kulino ndelok. Kulino ndelok. Sugiyono. Kulino ndelok kakek Sugiyono wis. Iya. Gak aku ndelok terus aku kaget terus tak pateni. Lah iya. Zengki, Zengki, sinten Mbak, bareng asmo. Namanya siapa? Okta. Okta, setunggalnya sinten? Kita. Kita lah. Eh, gak iso. Met komet, bayaran nem tak pek lu. Lu, wes bar toh. Lu, aku yurung bayaran ya, wes aku tak mulai. Kosek toh, dek. Ya, ya, sabar. Kosek, ayo, ayo, ayo. Wes, gini, joget, pisan-pisan, komet. Komet, come here, come here, come here, come back, come back. Duh, come here, come back. Duh, kok duk luntrung-luntrung gue aja serapopo. Ini karena tugasmu. Karena tuh stadion atau stadion. Lagunya apa langsung? Ya, dijogetno langsung. Iya. Ngesake. Soalnya lho, ini, sak ini. Oh, orang gablek jam. Delok panu. Mangga Mbak Sinten ini. Nyuwun lagu apa adik? Ditinggal pas sayang-sayangnya. Ditinggal pas sayang-sayangnya. Setunggalnya? Pada. Oh, podo. Kakek Sugiyono? Losdol. Losdol. Oh, losdol. Sampean? Losdol. Losdol juga. Yuk dikasih hadirin monggo dipun pirsani niki enten losdol Kakek Sugiyono dadi awake dhewe. Monggo Mas sapa sing mlayer? Monggo Mbak Kiki. Niki mie jenengan mie sing pundi? Sing sen oh mie sing ireng senane. Ya iya. Mik Fred. Lah yo mie sing ireng. Lah penak sing ireng kok, Mas. Lah iya. Yuk. Sing jogete apik take dhuwit 400. Lho. Tenan iki. Sito 400. Sito 400. Mulai kok kidul apik 400. Ya. Saya syukuran. Lore apik 400. Syukuran apa, Mas? Tengah apik 400. 400. Lode apik 400. 400. Dadi wong papat 1600. Iya betul. Mbok jalon dhuwit sapa? Yo aku dhewe, aku syukuran tanggapan pisanan kok. Oh. 1.600.000 disyukurno. Disyukurno, syukur agak dhuwit. Yuk, Mega, suara. Yo. Yo senenganku. Yo senenganku. Disponsori oleh obat nyamuk sabarangan. Kabarmu sayang, asik, kok kowe eling aku. Wow.
Ibu. Ini sange Gresik. Astagfirullah. Tadi ngersane anak-anak iki. Ya iki. Munyok ya iki. Masuk ganti sing gede ya. Dereng. Oh, dereng lho, Mas. Urung. Urung kurangen ndekne. Urung. Urung. Tenane. Tenan. Lagumu apa? Kak roh. Roh to. Roh to kok so. Nah, nek ki mau ditinggal ya. Pas sayang-sayangi. Nah. Terus lagu napa malih, ya. Ku puja-puja. Oh iya, sing ngene iki. Eh, jangan pinter-pinter. Oh, jambaran kok. Jambangan. Jambaran. Jambaran kok. Jambangan iki ndek ngi Pak Diem kae semang kono. Oh iya, iki Dibo ya. Iya toh. Iki Dibo ya. MC sing. Sapa toh? Iya ya. Pak, jeneng foto. Nuwun sewu, Mbak, niki ditimbali nggih. Anjir, monggo para ladies. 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 And gentlemen, elokno. Boten bareng. Oh, bareng to. Iki loro. Kene loro kono loro, ngono lho, Mas. Ki rambuté kok padha karo aku to, iki ya. Hati-hati, aja nang ngarep lawang. Sebabe nenek pedhet dipangan dikira damen. Loro ya. Boten purun iki. Wedi Mas karo sampean. Oh, wedi karo aku tak delik ngisor desel ya. Ya wis papat ning jogete tertib ya. Tertib. Lagune apa pres senengane? Agak sini lho, masuk emoh to. Mau panasen lho, piye? Kamu jangan menyumpel dong. Lah. Gak merana. Jangan terlalu terjebak. Agak rono lho, agak rono. Gak rono. Ojo isinan to, isinan tutupi kresek kan apik. Apane? Apane? Itu mematuhi protokol lho, Mas. Oh iya. Aja sampai kleru sampean. Jajal piye ndang? Moh. Wis tau kesleyo. Wis tau kesleyo. Mulane aja ngrajo protokol. Protokol. Nek kok srimpet ora patek saru. Ndah. Nggih, nuwun sewu Mbak Yu paring asma. Nggih, nyuwun lagu napa? Nggih. Ngamuk, nggih, jenengan? Ngamuk jenengmu. Oh, ngamuk jenengmu?
Oh ngamuk ya, jenenge ngamuk kabeh ya. Empat ngamuk semua ya. Empat ngamuk semua. Lagunya apa? Lagunya ngamuk ini. Ngamuk Pak. Sudah. Oh masuk ke buca-buca kok keras pora wi. Keras wi. Oh keras dong. Asli dia. Ayo maju yuk. Hai. Yang selalu ku
kasih lah. Siji ya di Indonesia san. Nah, sampean sampun ta? Wis. Sampun. Nggih pun duwite jenengan cukup teng kotak nika. Iya. Kotak ndi, Fred? Kotak ngarepan ku buah kae ya. Eh, cukupan ya. Ya cukup. Eh, manggulane, manggulane ya, manggulane sisan. Mangga. Nah, mangga Kakek Sugiono mangga nggih. Nggih. Niki Mas Manggolo nderek nggih kersane ngancani mbake ben ketok rancak rapi. Ya, ya mangga. Maju mriki benten napa-napa. Nah. Lan joget panyuwunan lagune napa? Napa lagune? Mriki, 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 mriki ada-ada ganteng-ganteng. Iya, iya, iya. Ya semangat kono apa kuwi? Langsung. Ya. Hmm. Jaluk lagu apa le? Ngamuk, ngamuk nggih jenengan. Jenengan? Oke, jenengan. Oke. Ngamuk, mosok gendeng ngamuk. Agak mepet enggak apa-apa? Ha, jambu alas metoke napa 8-8. Nggih. Nggih. Oh, napa Sri Uning metoke napa? Lagi tayo penaik bolak balik. Monggo keaturan napa niki? Semoga Mbak Aulia Maharani. Maharani. Hmm. Haji Suwoto. Amin, Pret. Eh? Amin. Amin Haji Suwoto diamini. Wis daftar dek iki. Berangkat insyaallah Surabu. Surabu nggih. Nggih alhamdulillah jenengan. Tanggal 29 lho. Walah daftar Surabu ta. Surabu insyaallah daftar nang Departemen Agama Bojonegoro. Depak. Wih, bocah matoh ngene. Oh. Ye! Masih omah